Rama. Oke, selamat malam buat semuanya. Spesial masih kanggo bapak tuan rumah sekeluarga. Anak. Kanggo bapak tuane Kaila, minangka bos mie ayam. Gowong Karang Malang sekabian nih. Aduh kakak, aja enak numpake baik. Anak sampean wis gede. Santer pisan nih belanjane, masih ngormati kanggo majikan sepuh minangka bos mie ayam. Iya. Siapa kanak? Kanggo bosa dewek sini ngguri gini khusus bakal beli 200.000 kanggo sing duwe Asma Production khusus kanggo wong Karang Malang sekabian nih. Usaha aduk kakang, coba usaha masa saben dina mangan turu bae. Makaya deh, makaya. Iya, channelnya Teguh Audio. Lakarannya orang kerungu. Makaya aduk kakang, coba makaya lurukan ku kebutuhan rumah tangga. Beras wis langka, celengan gawis langka. Sukiki bocah bakal emangan apa. Kanggo Kang Daklani. Aduh kak, gede-gede santar pisan nih nyusun nih. Kanggo sing duwe lawu matur kesubun. Kanggo bos Daklani minangka channelnya Teguh Audio. Bakat tanggal pitulikur di Cangking Bonggan. Khusus kanggo Mimi Lili,
kanggo majikan sepuh minangka sing ditembangi, kanggo bos mie ayam, majikan monggo dalan, kanggo mamai ojan, ayu di CL jagian. Usaha aduk kakang, coba usaha, masa saban dina mangan turu baik. Kanggo bos lawu, kanggo mamai Kaila, majikan lanang, majikan wadon, bapak Yanto sekeluarga. Makaya dede tawi, coba makaya, luruh kanggo kebutuhan rumah tangga. Beras wis langka, celengan gawis langka, sukiki bocah bakal emangan. Bos lawu, endikan tanggung jawab, sampean sing dadi laki, ning rabi ora jajani. Kanggo majikan, bos mie ayam, majikan tua, bapak tuane Kaila, kanggo bos lawu. Mamai Kaila ajaena gawe ni baik, anak sampean wis ke santer pisani nyusuni.